beda karo wonten YouTube menika mboten benten. Ning nong badhe kula aturaken. Supados samangke saged sampun ngantos nganu damel gelo penggalipun dasaripun ingkang nyuwun menika mahasiswa saking ITS angkatan tahun pinten kula wau Mbak Tatin sampun paring pangandikan. Ning nong wingi dolan endi Bu? Ya. Minggu tones yuk gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana Ya, teruske monggo. Kakung Nama Putri kula mboten ngertos dipun dum piyambak-piyambak. Yuk. Dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo sasake apa-apa ana pengen praon ana andulane Matur sembah nuwun. Caranipun menawi ngaten menika ming janjane ming genti-genten antaraning Piyai Putri karo Piyai Kakung ning digarap. Nah, supaya digarap endah dirasake. Kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana Langgur Mihin. Wingi dolan endi, Mas? Neng kembir diwangsuli dhewe, dijawab dhewe. Pokoke sing Kakung meneng kabeh sik. Ora ting cruwit. Wingi dolan endi Mas neng Gambira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat lan sak teruse monggo 1 2 3 ya wingi dolan endi Mas neng Gambira Loka dina minggu tone gajahe ana untane ana munyo-munyo ana sasat kewan apa-apa ana pengen praon ana bandulane ana pengen jajan cekake ra kuciwa cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayune gembira loka ngono kuwi genti sing Kakung sing Putri genti meneng men supaya apal kabeh mergo nek nganti ora apal isin tak gawa tekan Surabaya kok gembira loka ora apal monggo 1 2 3 ya wingi dolan wingi dolan endi ngono kok wingi sing semangat to yo sesuk mampir rumah makan 2 kali nek semangat nek ra turu nek do turu ya tak nengke wae nggugah wong turu ki dosa yo 1 2 3 ya wingi dolan nang tibu nang Gambira Loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana munyo-munyo ana sasake wae apa-apa
apa-apa ana pengin praon ana bandulane ana pengin jajan cekahe ra kuciwa cacilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka kok ming manut gedhokanku tok nek gedhokanku banter alon meneh ya wis ora apa-apa lah yo kesel awak kesel nek dipaksa ndak malah ora prayoga ya saiki digawe genti-genten nek tanganku munggah swara wedok tanganku medhun swara kakung ora usah tak jelaske wis padha prisa kabeh tanganku ngene swara wedok tanganku ngene swara kakung perpindahane manut karo gerakane tangane Petruk begitu tangane Petruk medhun langsung pindah lanang begitu tangane Petruk munggah langsung pindah putri 1 2 3 ya Wingi dolane Dimas ning gembira loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana unjuk-unjuk ana ana sasakewan apa-apa ana pengin praon ana bandulane ana pengin jajan cekahe ra kuciwa lah cilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka ka lho iki ora guyon lho iki tanpa latihan lho kula kali kanca-kancane ming dadi ning panggung nyatane ya iso dadi hiburan tumraping para penonton wayang coba lengku ngethoki rada dipendekke men rada umat le nyuwara pamane wingi dolan mau rak suwe wingi dolan endi maneng gembira loka dina minggu tone gajahe tak cendhekke wingi upamane ngono ya 1 2 3 ya wingi dolane Dimas ning gembira loka dina minggu tone gajahe ana ontane ana unjuk-unjuk ana pengin kewan apa-apa ana pengin praon ana bandulane ana pengin jajan cekahe ra kuciwa cacilik muda-mudi lan sing tilas bocah pisan dina minggu ayo ning gembira loka ya ana sing kleru tetepan jan mesra ya ora apa-apa senengke tenan aming sak kaya ngene kok nyenengke coba nek pancen iki sindenku ki kokae-kokae iki 80% sarjana bahasa Indonesia ayo ora sembrono iki kemarin pergi kemana bang ke Gembira Loka hari Minggu ya gajahnya ada untanya ada piyaga ora cengengesan piyaga barang kok malah sajahe kaya ngece ono sing ngono mutar kowe yo kemarin coba sing anu sik ya ora gentenan sik sak rombongan sik 1 2 3 ya kemarin pergi ke mana Mas ke Gembira Loka hari Minggu kan ya gajahnya ada untanya ada monyet-monyet ada semua hewan apa-apa ada ingin perahu ada gandulannya bandulan ayunan gandulannya wah Cinderella ingin perahu ingin kapal ada ayunannya ada ingin jajan cekaknya ingin jajan pokoknya nggak kecewa anak kecil muda-mudi dan yang menginjak dewasa hari Minggu ayo ke Gembira Loka wah aku sih lulusan SMKW lancar kok udah SSN susu nasional ayo baleni saka ngarep 1 2 3 ya kemarin pergi ke mana Mas ke Gembira Loka Mas kok bas ana sing arep muni bang ana sing arep muni Mas dadi kemarin gak pernah bas basmu atos kemarin pergi ke mana bang ya kena dikompake sik bang apa Mas Mas yo Mas aja bang tatin mesti tuh ya
Ya siji loro telu ya. Kemarin pergi ke mana Mas? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya. Gajahnya ada, ontanya ada, monyet-monyet ada, semua hewan apa-apa ada, ingin kapal ada, ayunannya ada, ingin jajan pokoknya nggak kecewa. Anak kecil, muda-mudi dan yang menginjak dewasa, hari Minggu ayo ke Gembira Loka. Bagus saya. Ayo sing lanang ayo lanang. Ora mung do pandeng-pandengan. Dipraktekke ayo. Lah sing lanang iki nek kon basa Indonesia wae go kleru kabeh kok. Wis. Dene nek ning muni metro ning Jakarta ono saiki wah sepaton. Nganggo topi cengele ben ra kekudanan. Sing ditrotokke ndono. Men kurang nganggo pit balap. Kaya helm balapan. Aming den kowe kok do ditiru. Yo, siji loro telu ya. Kemarin pergi ke mana Bu? Bareng sing bareng. Bu. Kowe iki ngomong karo bojomu critane. Kemarin pergi ke mana, Bu? Ngono. Bu. Ngono. Yo siji loro telu ya. Kemarin pergi ke mana Bu? Ke Gembira Loka. Hari Minggu kan ya. Gajahnya ada, ontanya ada, monyet-monyet ada, semua hewan apa-apa ada, ingin kalian ada. Sik. Ana sing muni ingin kayal. Janjane ora ingin kapal, ingin berlayar ada. Ngono rada ditrekelke suarane. Ingin berlayar, ya saka ingin berlayar, yo. Ingin berlayar ada, ayunannya ada, ingin jajan, pokoknya gak kecewa. Anak kecil, muda-mudi dan menginjak dewasa. Hari Minggu ayo ke Gembira Loka. Nah, jenenge pinter. Coba saiki nek mboko siji, yo. Gentenan mboko siji bahasa Indonesia. Coba sing tak goleke sing wagu basa Indonesia iki. Sing laire Jawa ndelus. Coba Ika karo Geter, ayo. Ya. Ayo Mbak Ika karo Mas Geter. Sing dinden pojok karo penggender. Siji, loro, telu, ya. Kemarin pergi ke mana Mas? Ke Gembira Loka. Mbok engei dilangi. Kegem kok kenggem. Ayo Jawa kok ora apa-apa ya. Baleni ya, kemarin kabeh ya. Kemarin pergi ke mana Mas? Ke Gembira Loka. Nah, Hari Minggu kan ya. Gajahnya, Ada. ontanya, Ada. monyet-monyet, Ada. sasat-sasat. ngatur ora. Ayo wis. Ayo sekolah ora tau mlebu. Bahasa Inggris muni pelangan bahasa Indonesia trimo ning jaba ayo wis. Bahasa Indonesia ora tau apal. Medhu ning Cikampek ya tuku rokok ya tumbas. Ora ana wong ngedoli. Gimana Bang? Gimana Bang? Abang bicara apa? Tumbas. Terus tak bener kayak ini mau beli rokok nih, mau beli rokok. Oh, gue nggak tahu tumbas itu apa. Malah demo nih bukan kue, rokok. Ya wis ben ayo. Ayo ngejak wong lucu-lucu ya ngono kuwi. Numpak lip ya didodok, ayo wis. Abang lip kok di ayo ora metu. Dipejet nek lawange buka mlebu lagi tekan dhuwur kok di dok ngono. Wah, aku sok izin.
medun ning bandara sing terkenal ning luar negeri ya. Karpetan yo sepatune dicopot. Nek kowe mergo tak paekon nek kowe mergane. Kok karpetan, Pak? Copot sepatune. Ya ngono, copot tenan dicangking. Nganti ro satpame dingetke. Ya beda wong ora paham ngono iki seneng. Matur suwun, matur Mas. Sapa jenenge iki, Mas? Mbak Ika karo Mas Geter. Coba saiki sapa? Apa jenenge? Tatin karo sing nyaron saka Libanon. Isin ora. Kakangne isin ora. Wis ora peduli. Ayo Tin, karo sing kaime. Iya. Jajal kakangne isin ora. Iya, awas kang ora iso basa Indonesia. Engko Madek, kemarin pergi mana, Bang? Gembira kolok. Ayo litan. Ayo, siji, loro, telu. Ya. Kemarin pergi ke mana, Mas? Kemana? Biasanya itu pah. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, iya. Pah. Biasanya pah. Kalau mas itu agak sulit. Biasane Pak minta dipaku kepalanya. Biasanya pah. Ya biasanya apa kok ya Tin. Kemarin kerja gimana apa ngono. Ya gawe dino tra wong ora iso dupakane. Ya Pak siji lho. siapa? Ya. Pah poh. Heeh, papah kok ya. Maksudnya ben mesra kok ya. Yuk. Kemarin pergi ke mana, Pah? Ke Gembira Loka. Ya, terus Hari Minggu kan ya. Tidak, hari itu hari Senin. ndut ora nekat-nekat ndut. Nganggo petungan. Nek neng lot main ndut sak karepmu ning. Iki nganggo petungan. Wis sing Lebanon ra iso basa Indonesia wis. Rasah. Ka pindah karo sing enong. Ah, sing enong kae iso. Yo. Iki terakhir ya. Engko bar kuwi gek ngundang gareng karo Bagong ndak selak ora metu-metu. Terus iku lho. Iya, yo. Bahasa apa? Bahasa Indonesia ora rampung kok. Siji loro telu yo. Kemarin pergi ke mana, Mas? Nah, terus Hari Minggu kan ya. aku kok meng iya. Kowe iki muni gajahnya ngono kok iya. Kaya dijak wae. Hari Minggu kan ya? Ya. Sela kan? Sela. Yo, hari Minggu. Ayo, hari Minggu sapa iki? Kula. Ayo. Hari Minggu kan ya. Gajahnya Ada kok ora krungu to? ya cen suarane miki ngono kuwi. Cen suarane saka wonge kuwi. Wis. Ayo ora jegos basa Indonesia. Ame ngarep basa Indonesia munyu dadi monyoak. Monyoak. Supaya iso kaya basa Indonesia. Eno neno. Monggo Mbak Wayu dipun dawuhaken srepeg lak ngundang kae lho lidang-lidang Kang Gareng wis. Wuh. Kang Gareng mlaku. Mlaku kaya mlayu e. Yo monggo. Ya surah
Selamat to, Reng. Pangestumu apik. Sehat, Gong. Alhamdulillah paringi sehat, Tru. Ya syukur. Suwane ndi? ITS. Institut Teknologi 10 November. Nah. Aku nek takon Bagong ngembangane ora ketemu, tak takoni singkatan-singkatan ora tau ketemu. ITS apa, Gong? Institut Teknologi 10 November. Karang wis krungu gareng. ITB. Hah? ITB. Apa kuwi? Ah, Kepanjangannya apa? ITB. Panjang banget. ah goblok ora. Ha iki aja kok bangsa kuliah. Wong dhek iki sekolah ora tau tamat kok. Ayo gumun ah. Kuwi mbiyen metu kelas berapa, Gong? 3 SD. Oh. Kelas 3 iki metu. Kelas 3 metu. Lah kok kelas 3 kok metu? Wis iso maca, iso nulis. Wis cukup. Nek ora iso hitung percuma. Hitung iki belajar ning pasar. Oh. Anggere ngerti nulis pira wis beres. Nek dadak kuadrat-kuadratan mari pecah sirahe. Nek ya ana sing kudu pinter kuadrat, ngono ahli matematika kae nek ngitung. Ha saiki tak takon nek pancen kowe pinter ngitung. Ayo. Reng, Apa? 300 ping 3. 900. 900 ping 2, 1800. Terus 4.463 dibagi 3.484. Cek, ayo cek. Angel, Gong. Wis ngono ahli matematika. Aku iso apa pira? Sithik banget. Sithik banget dengkulmu melocot ora. Konjur ming sithik banget. Sing penting iso, wong iki tergantung jawabane kok. Ha iya. Ane yo sekolah ki penting. Lho kaya piyai-piyai kene iki lho, nang ITS kuwi arep kowe ahli perkapalan lho. Iso. Oh, Ana mung gawe dayung iso. lho. Anggere kayu terus dijebebehke ngisore. Nggo ngene wae iso. Lah iya niku kudu nganggo teknik, Gong. Ah iya aku wis paham, wis ben anakku sing pinter, bapakne goblok ora masalah. Semboyanku pokoke bapakne lulus metu kelas 3 SD ning anakku kudu paling ora ki tekan Perguruan tinggi. mati boloro malah ngrekos. Maksudnya piye perguruan tinggi ora usah dhuwur-dhuwur. Perguruan tinggi mesti lemo guru ning dhuwur banget. Perguruan tinggi kaya kene iki lho. ITS perguruan tinggi fakultas apa? Lho, Ane anak-anakku talep-taleboke teh anu teknologi ora cocok. ora cocok. Niate pancen sing diangka iki hukum. Oh, ya syukur. Yo nek lulus pengine dadi apa? Wasit. Ora sajak omong terus wis-wis mangkel. Awang hukum kok pengen dadi wasit. Nengahi bal-balan iki angel lho, Reng. Saya saiki nek bal-balan kelas rendah, kuwi kerep gelut. Nek ora ana wasit ki nek kurang adil marai geger. Mula wasit ki disepelekke. Ha iya, Ning nek sekolah hukum kuwi ora jurusane ora tekan wasit. aku tekan wasit. Kuwi ora hukum to. Lah iya. Hukum garis, hakim garis. Heeh. Nek ora kaya ngono kuwi, Gong. Oh, ora pas. Kuwi ahli apa utawa metafisika. Ngene. Ora. Arep nganggo tangane dhek ora iso. Metal fisika. Metafisika kok metal fisika. Canek goblok ora. Wis mentro sing penting anak-anakku ya aja gleleng saiki wis mlebu ning perguruan tinggi. Njupuk apa? Rena-rena saiki ning Polsek lho. Njupuk apa iki piye? Wah, oke sing dijupuki aku ya nggumun. Mlebu kuliah oleh. Heeh, Pak. Terus apa? Njupuk apa le? Ya engko sak entuke, Pak. Ya, aku ya. Mulai nggo komputer loro. Papan tulis, heeh. Aku ngerti-ngerti digawa kijang. Nang Polsek. Nang Polsek, wah gleleng. Anakku malah kajen nang Polsek. Wah, kok kajen? Ngungkuli bupati ya. Kok ngungkuli bupati? Bupati ki nang nguyuh ora diterke kok. Oh, Anakku nang Polsek nguyuh diterke.
Mongko sing ngeterke nggawa bedil, ayo. Ora aman banget. Kowe iki dikawal ora ora ditutke dilindhungi iki ora. Ning anakmu ndak mlayu. Kuwi merkara ning ngono kuwi lho, Gong. Kowe iki goblok banget wasaku iki. Omongan karo iki marai mangkel, marai ora cocok, marai terus nesu. Mergane saking apa goblokmu. Mula wong iki mbutuhke ngelmu. Lho, aku punya ilmu kedikdayaan. Ora ilmu kedikdayaan nggo mecandasmu iki piye? Reng sabar, reng sabar. Kemut-kemut sirahku, Truk. Musuh wong goblok ora. Ilmu ya ora mung ilmu matematika, ora mung ilmu fisika, ora mung ilmu IPS, IPA. Ya wis iso maca. Wis akrab karo Iwan e. Lho. Kok akrab karo Iwan barang ki apa? Lho, aku ki maca ki akrab wong telu, kancaku. Iwan, Budi karo Wati. Kuwi kancaku akrab. Soalnya gue mesti aneh. Iwan pergi ke pasar, Budi dan Wati menunggu Iwan. Oh, mau telu kuwi. Iki pelajaran maca SD lho. Aku anggap Iwan karo kakane karo Budi karo Wati kancane. Sebenarnya lho nang kepethuk aku to. Aku kepethuk ya mlemblesek ning buku ana kepethuk ora. Wis teng jandasmu ora. Mangkel kan. Oh, jelek ya aku omong karo cah siji iki goblok banget. Saya ngomongke ilmu, gending. Oke. Fakku. Wah, itu. Fakmu, fakku. Berarti nembang apa-apa iso. Nenonen, naneno nano. Sriuning mesti kedupen. Nah, gending. Cah pinter iki. Terus labu tresna lan sebaya makti. Rene-rene bebarengan kuwi dadi kethuk Sriuning dodol kethuk anu pelok-pelok coba pelok oke aku nek sendro pancen ora kasih ngapal oh iya oke ayo nantang pelok kowe mingkar mingkuring ukara pangkur apa ya Semarangan pinter terus ke akarena rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung ora nyaur ayo resmine kijing kijing gembleki ndasmu wis ta sampean aku kaya apa-apa emosi nah aku kene musuh wong siji iki goblok ngeyel petuk wis ora ngerti ngelmu babar blas lagu terus oh iya aku nek cara kuno iki ora hafal iya aku wong modern terus ah iya aku nek nang omah nek nyetel basa lagu-lagu modern oh iya dangdut ya aku penggemare Roma Irama orangi Roma Irama nek Jawa Roma Irama wis bedhe ana aku melarat aku biyen iki lagune sapa ora perkara aku melarat kan biyen wis sabar apa ora bener terus paramet iya nyonya buyernya cilaka gara-gara pisane kok marai buyer ndase aku melarat karena judi mula lereno wis domongi ta kowe ora tuku rong nomor 3 nomeran ambiar uripmu lagune sapa kuwi Roma Irama Adam Badukon ngendi Gusti
sedang ngobati pasiennya. Alam, wah pinter. Aku namanya lagu ngono iki. Wis sak mestine ati iki nalo. Didi Kempot. Didi Kempot. Didi Kempot. Edian anek lagu modern pancen iso kowe. Karangane Didi Kempot. Aku tak bedheki lagu modern nganti iso. Aku nyembah kowe. Sapa sing aran? Burung kakak tua. Tinggal di jendela motor. Lah sapa? Ora iso kuwi burung kakak tua sing nyipta wis jaman lekak ra enak. Sapa sing nyipta? Nenek moyang. Ha iya. Yes. Ya ora kena nesu. Kowe nek kalah karo Bagong terus nesu kok. Aku arep nembang terus ora ngurusi Bagong. Yo. Wah iki ngono malah gaya kok. Heeh. Eneng pamundutan sore mau sing urung diaturake ya kuwi Bawa Sidwase Langgam Setya Tuhu. Sing kepareng ditulis apa asmane ning nggon amplop? Mbak Ayu Purwalestari. Wah, apik suarane Mbak Ayu Purwalestari. Bojomu wis nyinden ora? Ora caturan, ora nyinden nyoben, ora caturan. Ora omongan. Kowe nek takon iki sing apik le mangsulan reng, aku takon apik-apik bojomu wis ora nyinden kok. Ora. Terus. Ana tak ngerti bojone bareng nyinden urung. Sak tanggapku ya. Antil lho kowe. Ngopo to? Amit sewu bojone gareng kan celat. Nek nyinden iki lucu. Cicitwu. Aku ngerekam lho, Reng. Kene kok banting bapemu rekam ora. Ya aja nesu. Monggo Mbak Ayu. Mudhun. Ayo, jumeneng Mbak Ayu. Endi ta sing jenenge Ayu iki? Aku ya apa